Oh, oh, gegarane wong krami kene nduk maju kene lungguhe ya apa nduk arepenmu iki mau Asmarandana ya yu dengaren kowe wis rada apal karo tembang-tembang Jawa ya ora ketang sithik aku wis nyinau yu sebab aku ya pekewuh karo sapa pekewuh karo Piyayi Manca ing atase Piyayi Manca bayane sing ngilut bab perkara olah sinden sendunan tembang macapat sak piturute aku ki sing duwe kok ora mudeng lak ya kebangetan. Oh ngono. Iya, ya syukur. Nek pancen kowe gelem mersudi bab perkara budaya kang adiluhung mau. Iya. Becik aku ya nyengkuyung ben di tutuke sik nduk. Iki sing nembang sapa? Iki mau sing nyekar Mbak Sugiyarti. Oh, Mbak Giyarti. Ya, saka Banyumas. Oh, ngono. Ya. Komplit ya yung bengi. Komplit, Nduk. Heeh. Ki sing saka Kebumen uga rawuh. Ya. Mbak Sopiah. Heeh. Mbak Sopiah. Saka Kebumen. Ya. Men saya regeng. Men saya regeng, Nduk. Cobi pun telasaken rumiyin, Mbak Giyarti, monggo. Jenggleng kenduk sing sura seru
Ya, apa nduk? Sakwise iki mau ngaturake repen Asmarandana. Sing cakepane ya kuwi ngenane wong bebrayan ya, Yung. Ya, pancen ya ngono. Iya. Iki aku karo kowe mung mestuti keparing ingkang nantu ing pakurmatan Araka Mas Sukiratma Suwita sak kulawarga. Ya. Sing wigati bengi iki nderek mangayu bagya dhaupe Sri Penganten iki kelakon dhaup nirik ing sambi kala. Ya, Nduk. Pancen wis dadi niate. Iya. Mas Sukir kuwi yen mantu kuwi duwe pakem ya kuwi mesti wayangan. Wiwit kuna makunane wiwit ya kuwi saka leluhure biyen ngono. Iya. Pokoke wayangan ya ora tau salin dalang. Ya seming kuwi sing enak ora enak ya kuwi. Mulane kuwi kok ya ora jeleh ora waleh. Nduk, janjane iki dudu perkara ala karo becik ya, Nduk. Dudu perkara ala karo becik. Ning jenenge rasa kenek wis sumadulur, rasa kenek wis dadi tresna. Ya ta? Kuwi rasane ya ngene iki. Dadi kepengin ngembangake budaya dasare leluhure Mas Sukir biyen karo leluhurku biyen ki ya manunggal. Tekse ya tresna. Mula nganti disambung nganti tekan sayaene mbok menawa nganti tekan run tumurun anggone nguri-uri marang budaya. Iya. Ya ngene iki, Nduk, sing jenenge nguri-uri budaya ki ya ngene iki. Ngono yo. Iya. Sebab akeh-akeh iki mung isane mung ngomong tok, isa-isane mung pidato tok. Akeh ngono, Nduk. Marilah kita lestarikan budaya kita, wayang kulit jangan diluhung. Ning ora tau nanggap. Ya mung ngono kuwi tok. Ngono yo. Akeh-akeh ngono bar pidato minggat. Iya ya yo. Nah. Ngene lho, Nduk. Sareh ning wayang kuwi bola-bali wis tak aturake. Wis entuk ya kuwi penghargaan saka dunia. Tur iki ana kongres ana ngayuja wayang ASEAN. Tur iki ana Munas Musyawarah Nasional Pepadi Persatuan Pedalangan Indonesia. Wiwite mau. Aku jane ya entuk undangan. Ning aku ora teko. Lah ngopo? Lah begini nyambut gawe. Awane ya tata-tata. Tata-tata ngopo? Turu. Ning turu iki. Nek jaman biyen ngono, Nduk, tekse ragaku ki isih kuat. Ya saiki harus kecorok tuwa, umurku ya wis swidak, ya ta? Mulane kebak ing pengati-ati sebab apa saiki penyakit ora cemepak to. Iya. Tenan, akeh obat, akeh penyakit. Walah, wis biyen, Nduk. Jaman cilik aku ki lelara ki ming cacahe ora akeh kaya saiki, Nduk. Popole ming ngelu, mules, beleken, ya ta? Ora weteng, nek wetenge gedhe diarani anu kuwi busung ngono kae. Saiki ora. Medeni tenan. Terus lara sempruk. Apa? Kaene ra iso apa-apa, setruk kok sempruk. Sempruk isinden. Oh iya, Dik. Mula tenan, Nduk. Iki aku sing diparingi bagas waras alhamdulillah wis saka keparinging ya Gusti sing gawe urip supaya aku kene nglestarekake budaya. Nah, gandeng saiki kuwi wayang wis entuk pengakuan saka dunia. Iya. Mula kongres pewayangan iki sing dituju piye to supaya wayang kuwi iso ngrembaka, iso ditampa karo bocah nom. Ngono yo. Aja mung nyalahke bocah enom, Nduk. Aja nyalahke sing nom. Wah, saiki cah nom-nom ora seneng wayang.
iki dudu perkara seneng karo ora seneng, Nduk. Nek ning lelakon kaya ngono kuwi sing kawogan ya ayo cancut gumregut piye carane supaya wayang kuwi disenengi meneh karo bocah enom. Aja nyalahke bocah enom, Nduk. Ngono. Nek tuku gawe cara ki biyen, Nduk, nganti ngentekke nalar, ngentekke akal. Ya toh? Wayang nganggo beduk, nganggo trompet, nganggo keyboard, nganggo lampu bialpet. Tak beteke aku iki supaya bisuwa ya kuwi disenengi karo bocah nom-nom. Wayang kuwi supaya bisuwa ya kuwi njalari bocah nom kesengsem. Ngono. Oh, kuwi to ya. Iya, Nduk. Iya, dadi pirang-pirang cara ditindakake. Ya. Nah, ning ngene, Nduk. Supaya wayang ki berkembang meneh ki janjane ora mung dalange tok sing kudu tumandang. Ning telu-telune ngatunggal kudu rumagang gawe. Contone pemerintahe yo ngatekke. Terus senimane yo mersudi, rakyate, masyarakate mendukung. Carane pemerintahe gelem ngragati. Ya sak ora-orane gelem wayangan. Ngono. Nek perlu istana negara wayangan kaya biyen kae. Presiden, wakil presiden gelem wayangan, DPR wayangan, menterine wayangan, gubernur. Ya toh? Nganti tekane bupati, camat, lurah, wayangan kabeh kaya jaman biyen, ya kuwi jamane nalika desa-desa kene wayangan kaya to, bersih desa, rasulan, sak piturute, ngono. Nah, kuwi pemerintahe kudu gelem melu cawe-cawe. Lah, dalange ya mersudi. Ngono? Oh iya, ngelmune dikebaki. Ngono ya. Aja mung paton mengo, aja mung paton jeplak. Kurang-kurang bejane kaya entus. Lha piye kuwi? Ya ta? Mula bola-bali aku ki omong, cah, dadi dalang kuwi ora gampang. Kowe kepengin iso mayang apa kepengin dadi dalang? Lu beda lho, Nduk. Lah bedane apa padha-padha le nyekel wayang ku sik to. Kudu dipilahke sik. Wong iso mayang kuwi urung mesti nek kuwi dalang. Contone. Zamane Wagub Jawa Timur Pak Sunaryo kae iso mayang. Mas Begub Bupati Wonogiri iso mayang. Pak Untung Bupati Sragen iso mayang. Ning metu jedul kaya Pak Begub, kae Pak Bupati Wonogiri. Mas Untung miyos, Pak Bupati Sragen, ra ngono. Beda kaya aku. Aku metu jedul ora bakal. Pak Mantep polisi ora bakal. Pak Mantep dalang mesti ngono. Sebabnya payu sing arane dalang kuwi masyarakate. Ngono.